Iki le mluku wingi serampung bala. Lah iki enek sing saka ngisor kae gek karo iki. Gek karo dhuwur kae sethithik. Lah iki nang alas wis ora enek gawean. Kur kari nunggu mongsone arek nandur wiji. Dadi nandur pari ki enek mangsane ora ngenteni nek wis udan. Lah iki dhuwur ki diengehno bala ki sing ejek enek sepene ki diengehno. Masalahe iki rek digawe sepene iki rek digawe stok sedurunge udan. Iku nek goreng sepe apa gawe gethuk ngono ki jene jek enek ngalas ki. Dadi iki ra diluku kabeh. Lah iki wingi ki sedurunge diluku ya wis tak rabuk bolo. Kaya aku ngerabuk nganggo rabuk kandang. Lah nek aku kan sok masak nek ngalas ya dadi ngalas ki enek lebune iki mau ya wis tak over-overno dhuwur kene iki nggo tambah-tambah. Kayak muga-muga iki ya terus udan iki jan golek pakan wis ora nemu bolo iki wis pading. Nek klere sede iki wite wis garing ya. Melanding kur kariting ceremik ngono kuwe. Ngejo wis ora enek-enek nek iki. Kur kari iki diengehno iki men aja nganti mati wite. Gek kae kuwi ejek enek wit pelem enek godhonge kae lho bolone gek lebar kae gek awoh. Peleme nganti ndadi. Gek sing ejek iki wit kur sing wedhus rarek kae wit son jegegrek kae ning ya wedhuse sing ora dosen. Ki peleme ndadi ning ora kalap karo kethek siduang. Gek iki wingi enek sing gedhe sepirang-pirang gek nyentek lah iki totilase ke doa. Ki ngejo kethek ora umum ki. Lagi semene-mene gek ya wis dipangani. Gek ki olehku mek pakan mau bala lowong titil ya lah semene akeh. Godhonge gedang kae. Jan sesek.